Tak pundi Mbak Ayu pada tidak pundi katinggalan tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula ngancani yo ngancani yo keleresan mas alias kebetulan lonjone kata rodo kaputan yen purun enggal ngrecange tekan ngomah mangke kula opahi toblas wong legan golek momongan niki blonjo napa Bayu badhe pindahan pun gelo mas jenengan ampun kuciwa rondo anyarat lagi sedina awan-awan lunga blonjo neng pasar pae rondo kagungku ora paten penting neng Semarang mas tuku gelang apa anting aja sumelang najan rondo dijamin kempling lho mas tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi katinggalan tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula gelem ngancani keleresan mas alias kebetulan donjone kata rodo kaputan yen purun enggal grecange tekan ngomah mangke kula opahe toblas wong legan golek momongan niki blonjo napa Bayu badhe pindahan marang gelem apa ronda pengen dijamin kempling alot jik